loro lak. Oke nih barang isi dasi. Iya. Dasi. Damel napa niki, Mbah? Tongkat jenderal kepala mawar. Tongkat Pasukan mawar. Kepala harimau. tongkat jenderal lek kepala mawar. Maksudnya kepala mawar iki ku Kepala tongkate iki mawar. Pentole mawar. Mawar. Sing dimaksud Kepala mawar. tongkat jenderal kepala mawar. Kayune Kayu benggire. Oh, Super. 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 Angel wong Super sing ora. kepala kayu benggire bisa dukir. Benggire bisa diukir. Walaupun kepala kayu. Ubengno Mbah nulake tok Mbah lek engko lek jenderal sing kepengin gawe karo Mbah Birto kan. Iki. Heeh. Iso pesennya reng Mbah Birto. Kepala mawar. Para Tegal Sambi ya. Enggak usah ambil. Karyawannya banyak. Lah, Model apa saja bisa. Paripan. Iku Pak Prayet bos bonse. Iki bos melon. Yo sambil ngukir lho. Iki Mbak Birto. Lah, iki Pak Kiar. Iki bos iki. Bos apa iki Pak Kiar? Ngomong apa? Bos gorengan. Bos gorengan. Wah wis pokoke ana kabeh. Jajan bisa pesan Pak Kia. Wong sambatan. Ini bos ya. Iku Mbak. Kepala kayune Mbak Dono Mbak. Kepala kayu bisa diukir Mbak. Oh. Nah, ora apa-apa Mbak. Kayu benggire iku rawan meridel. Nang iki piye? Meridel ta ora? Iki benggire iki. Benggire. Mawar. Benggire. Udah Mbak. Dulmanan ku HP